Aku niku dalang kok diumumi wong. Kan napa? Pak Joko. Asline kebudayaan niku King Solo kali King Jojo. Kebudayaan kerawitan niku asline King Jojo King Solo. Wong ngawur kok tetep. Lah aslinipun pripun Pak? Asline kerawitan niku King Semarang. Nggih. Kali King Cirebon. Sik, kok saged ngaten menika larang-larang. Kula kerawitan niku nek nyenggahi HE mergo Hanu Semarang niku Cirebon. Lah niku lah plat nomor. Ane kerawitan kok Solo apa Yojo apa ade ora jalan. Ade ora mlaku. Wah kerawitan jak dalange sak pesindene. Nggih niki jaman merdeka. Sebelum tahun 90. Nggih. Mas Yoyo. Nggih. Ora eneng kerawitan pesinden wani nganggo seragam abang. Nggih, liyane Sayaka. Wah, nggih. Liyane Sayaka nggih. Leres. Sakniki abang niku malah kebanggaan semua warga masyarakat. Matur nuwun Pak Kangko. Yang tidak Pak. Kula Pak Supran Suwondo. Nggih. Wong kakange Mas Kangko akrab, adine Mas Yoyo akrab dadi klera-kleru. Nggih. Putrane Pak Haji Supran Suwondo. Nggih. Dua-duanya dadi dalang kondang kabeh. Mbah nuwun pangestunipun dadi ajar nggih. Nek pake nek kali kula wedi mergo kuncine pake sing nyetel kula. Rahasiane bapak ngoten mboten sih? Nggih. Pak Haji Supran Suwondo nak sine ajeng seneng bojone Suwardika Dikin. Sik kula anake mawon nembe ngertos menika lho. Bapak mboten nate crita, ibu kula mboten crita. Niku dasare Ora mungkin kaya ngoten kok diceritake. Sing ngerti niku kula. Mula Pak Haji Supran Suwondo niku gawe tembang wiwitane niku lak bojone Dikin. Niku. Lah wiwit niku. Wiwit niku bojone Dikin. Mula Pak Supran gawe tembang wiwitane karep ora ajeng seneng karo bojone Cak Dikin. Ora ning kene. Kaji sing selingkuh niku ora ning. Mergo ngeten Mas. Pripun? Wiwit zaman Kapurwan. Selingkuh niku sudah berjalan. Wiwit zaman Kapurwan. Nggih. Dewi Kunti dijemeni kali Bathara Surya, anak-anak Adipati Karna. Leres. Dadi jemenan kuwi wiwit zaman Kapurwan nenten. Wayang nggih pun enten nggih Pak iki. Wiwit zaman wayang pun mula nek kula piyambak sakniki melanjutkan niku dipithuk mbacutke perjuangane sing saosta. Semangat luar biasa ini. Nah. Niku mangpirsane Pak Dik, bojo kula langsung dada-dada niku. Pak Deyoko, Pak De saka nyuwun sewu. Saka guru. Pak De nyuwun sewu. Jenengan niku lek tutur-tutur kalih putune jenengan pun ngoten niku. Kula niku bojone enten dalang lho niku. Nggih cedhake sinden ayu-ayu lho Pak De. Jenengan seneng dibojo dalang kondang apa ora? Nggih seneng to Pak. Dalang kondang sing enten ora perlu tak jenenge wonge, ndak ra penak. Kabeh bojone mesti liwat ko siji. Lah Sing bojone mung siji kula nyatane ya dilak-dilak kok. Lah jenengan kalih Kyai Putri boros kok marahi kok. Sing kae. Kabeh mesti bojone liwat ko siji. Nggih. Nek tiyang pengen dibojo dalang kondang, kudu liwat ko siji. Ngoten, mongso gaweane sing bantu kok malah ra seneng. Lho, nun sewu niku kula sampun sumpah lho Pak Dik. Sumpah niku. Kula pun rabi kali bugasi pun sumpah bojo kula nggih namung satu. Satu A, satu B, satu C. Satu ning Tosuro, satu ning Karanganyar. Pun sumpah niku aja diiru kepi banget. Mangke lho. Kanca kula niku ngutil tempe-tempene jadi gegem wani sepoto kok. Sumpah niku ora perlu di. Saiki zamane wis maju, sumpah-sumpahan wis ora berjalan. Nggih. Saestu. Nggih. Mun manggung kula. Lah jare Bawa Laksana ngoten niku yen dalang cerita. Pripun? Bawa Laksana tegese pangandika kudu Ampun bukan dalang. Dalang niku jarkone aja mujar aja nglakoni. Lha nun sewu wong nyatane jenengan mari ngendika Pak Jejer Ngamarta nggih Prabu Puntadewa ngambek berbudi Bawa Laksana. Lah ngoten. Saniki bawa niku minggat teng Sumatera.
kula niku Mas Jojo. Dalem. Wah, njit karo Mas Kangko. Nggih. Mas Joko Siswanto kok lancang. Pripun? Kok wani kanthi bintang tamu Pak Sayoko. Bintang tamu ki piye genahe? Lah nggih, kula melu pratapan lho Pak Dino. Mula niku kula nggih deg-degan. Wong dagelan iso lucu niku eneng danane kok. Niki kula nek jagong. Kula nek jagong karena nganteni Mas Ramli kali Mbak Kamtingu biyen sing mayang kula. Wah, tepuk tangan Pak Dino kok. Nggih. Niki pernikahan Mas sing mayang tahun kula. kemudian wayangan Mas Yoyo. Kula nampak tiwas panjenengan Pak niki. Nggih. Dalang ini jenenge sinten jenenge? Angger ngawas jane kelingan Juahir ae. Lah niku nggih prawo pen. Kula Cahya Kuntadi. Cahya ki sorot kehebatan. Nggih. Unta ki pusaka ngrampungi. Adi ki kaendahan. Dadi Mas Ramli kali garwane sak putra wayahe gitu. Nggih. Men dadi pusakane keluarga sing gayuh kehebatan lan kaendahan. Wah, tepuk tangan luar biasa. Bu niki mawon nuwun sewu tenda warna kuning kalian putih niku jebul enten maknane kok. Lho. Lho Pak Dik. Malah kok deleng-deleng. Senengane kok. Niku wau lho paring dawuh kok niku kuningane putih Pak Suro. Lho niku enten maknane. Kuning niku pernikahan emas, putih niku tegese suci. Dengan sucinya katresnan jati bakal menuju perkawinan emas yang sangat luar biasa. Mulai ini kabeh dong ngangge abang, aku bangga menjadi orang Klaten yang luar biasa. Nggih. Ngenteng-ngentengi bintang tamu ngene iki kurang. Dalang kok digugu. Pade wong nggih ngopeni. Kula nu kemropok nek dalang umuk le, dalang. Dalang iki member umuk. Ning Klaten iki wong mis kok umuk. Pripun niku? Tengen Bangjo. Nggih. Abange rada suwe enten pegawe kecamatan. Nyandang korpri. Nggih. Dhuwur korpri ngisor biru nganggo sepatu gandeng abang mandeke lak suwe. Nggih. Jagoan kali wong ngemis. Mas, aku ngemis ku wis suwe to, Mas. Sing ngemis ku mung ngemis suwe kok umuk. Aku ngemis ku ra sedina nguput to, Mas. Mung tak jipuk 2 jam kok. Sak jam metuki 300.000 dadi aku nyambut gawe 2 jam itu 600.000. Njuci korpri pegawe kecamatan Pade. Kulo nu mongko sesasi belanja kulo mung 1.600.000 UMR. Oke. Wis aja tak baceni wong aku malah mesake ngomong karo ngomong. Ngene wae, nek kowe gelem mulai sesuk tak jak ngemis. Mangsane dhuwur wong ngemis karo korpri. Nek korpri niku sing disiplin mung sing lanang. Leh, bose, kok saking ngoten? Nek sing lanang rak dhuwur korpri, katoke rak biru. Lara. Nek sing wedok kathok mboten mesti biru kok. Ana sing coklat. Nenek tali ini barang. Eneng sing putih wis rada kuning.